Terima kasih ya wis katur kesayangan. Ayo terakhir ayo Sinta, Mbak Neha, Mbak Aulia karo sapa ki? Sekar pisan ya. Ya. Yo semuanya coba kayak apa? Yuk. Oke. Selamat malam Sinta. Sugeng dalu Pak Dela. Sugeng dalu Neha. Good night Mas Dela. Neha dalu dinehi. Sugeng dalu sapa ki? Mbak Aulia Pangesti. Sugeng dalu Mas Akbar. Sugeng dalu Nduk Cahayu Sekar. Sugeng dalu Mas Akbar. Iya. Kaya suaranya kaya pitik warna-warni. Hubungannya apa? Mulai kancangnya apa nih di warna orang-orang. Milih berempat, apa ki? Capek gunung atau lewung? Ayo milih. Berempat, ayo apa? Diskusi. Lewung nggih. Lewung oke. Digedruk ya. Berempat, sing kompak. Gerakannya disamakan. Iya. Untuk permintaan lagu liyane disambung ning Pates Songo guru-guru sing ngombir jagate. Lah yo. Yo lewung arep truk coba kaya apa? Ya go bali rasanya gamelan. Yo.
bareng 1 2 3 4 ya. Matur nuwun ayo ya Cuk piye melih Sandro ayo mengko perkara kok gegojekan kang sarta tetembangan disambung ning Parsanga goro-goro ya iki lakone rada ribet ayo ya ayo nutuke lakon sik cawe sesaji kang sinuwun ya tak derek ya muga-muga lakon sing apik bisa kanggo kinarya sarana angsar katentreman angsar kabecikan satemah dusun Depok Dadya dusun sing badatun tyibatun warung gofur antuk nugroho saka Gusti kang Maha Kawasa yana tak derek enak ya